Ketitik iki malang kadhaone ngarep aku, ora pangling ki Bagong. Heeh, Patih Sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Sampeyan tekan iki ajeng napa? Nggawa para Sata Kurawa. Nampa dawuh pengendikaning Kakang Prembandurna kinen besmi Karang Kadempel. Nah, berarti sampeyan tekan iki ora arep tumindak apik. Ning sumedya tumindak elok. Ala kok olok. Ala ta? Iya, pancen mengkono. Wes kowe rasa ndadak kokean gunem sing tanpa gunane. Saiki ngene, niatmu piye? Iki aku isih membuka dialog menuju perdamaian. Nek kowe ora iso dijak berdamai kanthi apik-apik, ayo wis nuwun sewu, paripaksa aku nuruti sing dadi karepe Patih Sengkuni. Sing bibiti perkara kowe. Lah kok dadi kowe saiki iso muni dijak rembukan sing apik-apik. Mergo aku kilaf. Menungso iki kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Emosi aku. Durna muni kaya ngono mau aku emosi wekasan aku ora iso meper mubal babaling kanepson nganti aku kurang ajar nantang karo Begawan Durna. Saiki aku sadar bahwa apa sing tak tindakake iki memicu kerusuhan. Mulai ya saiki rembukan sing apik-apik. Bapakku tak tarine piye carane supaya gelem nang Ngastina ora ketamung sedhela. Nek wis rampung pakaryane bapak. Nek kowe gelem, nek kowe ora gelem maksa kepengin gunakake kekerasan ya nuwun sewu. Ki Chris John iki mung suwe. Chris John iki sapa, Gong? Pemain bal-balan. Us. Ngendelke Antasena apa dikira Kurawa wedi? Ah ya monggo nek arep mlebu ICU. Aku wis ngelekke lho. Nek sampeyan nekat nuwun sewu, niki pancen wong peng-pengan tenan. Niki Kurawa ajeng nekat, Ndara. Nek Kurawa nekat, ora usah melu-melu kok. Jotosane kabeh Pakdi-pakdiku. Modar ora kowe. Aja mung Pakdimu, mbahmu Jotosono. Lho, mbahku sapa? Iki arep dhewe iki. Kok malah aku ditawak-tawake dijotosi. Surtayu wonten dawuh. Wis ora kena dipringgake becik. Wajib ditegeli para Panakawan yen pancen Semar ora gelem tekan negara Ngastina mriki ngestaken dawuh. Paman kula atur seminggah. Bagong ora gelem menake wong tuamu aja kelakon dosa. Karang Kadempel tak bumi angus. Silakan, nek nuwun sewu lho nek kewalik kula ora tanggung jawab. Sampeyan ora iso gawe lara para wong-wong Karang Kadempel ning sampeyan sing morak-marik barisane aja diundang Bagong. Gene marganing patimu ketiban tangane Ndara Antasena sampya mati dening aku. Pun cekek-cekek nggih. Wong edan ora. Nantangi kok njur minggat. Ayo Pakdi nek arep kepengin kewirangan mungsuh Antasena kene marganing patimu kowe Antasena.
cocok tumbak jebol dadamu Antasena. Kabake gong tak tusuk. Mangkel aku. Sampeyan candak sirahe? Terus diwalik set. Si Surtayu wis Antasena. Bluk. Kena dada. Tembus apa lagi dekoke? Tumbak tak usung nak nyem. Wah, asik. Kadang wonten tumbak tak dudut. Samploke sirahe Surtayu men iso salto kaya sampean lho. Malah kula melu mencelat e. Jenenge kowe urung kukuh bakuh. Durung sentosa awakmu. Jan gleleng tenan. Seneng aku. Gemes aku karo sampean. Wonge uncluk-uncluk kaya wong petuk dasmu kuwi. Nek temandang ampun ra jama-jama. Rampungi, rampungane asip mangkat. Gatut Kaca dasar Branyata Siwa Kartowarma. Ayo endi Semar? Kukupen Jiwanaya Antaka. Bedan dadari Gatut Kaca. Wah, sumbar kowe. Pasti. Awake ndek idola dhewe-dhewe. Bagong idolan Ndara Antasena aku nek ora. Gemes aku. Wae lho Kangres kemuni. Trampile ra jamak-jamak. Kartomarma iso bablas. Ya ngono lho Galeng. Nggih. Rampungi lho. Yo. Swatama ya anak pendhita kami. Idak sikile. Set. Waduh mati aku. Candak sih sok wok banding. Halo. Wah. Seneng iya. Oleh Swatama ngantem. Yes. Ora ana apa-apa. Set. Tuk. Yes. Wah. Ditenono. Aku nek tegel tak uyuhi kowe. Nang gandeng sampean ku Bendoro. Ngopo itu? Wah, pamer ora. Sampeyan niku jane upama aji-aji sing iso ambles bumi niku mang paringi kula iso ora? Iso wae. Ngamet ambegan. Wis. Iki ora guyon lho, ora. Nek guyon megah ora tenanan. Niki wektune ming sak jam. Ming sak jam kula iso ambles bumi, ming sak jam. Luwih saka kuwi mati nek ora metu. Ayo jelas kok ya. Sak jam ki suwe. Padake ora.
Wis jajaran cobanen. Carane nyoba? Ngampet ambegan. Ambes mi. Piye Petro? Wah, seneng matur nuwun. Sak jam niki, Sak jam. Wis, nek tak pamerke gareng tuman wae cak. Ayo terus, Den. Samberi ngono ya. Samber kabeh. Ayo, Dara. Ayo, Dara. Dara terus. Kowe ngerti perange Ndara karo Kaca? Wah, ora ana tunggale, Le. Ora ana tunggale. Wis ngambah dirgantara. Kurawa pirang-pirang modar kabeh. Nek aku seneng Ndara Antarja. Lho, dasarmu apa? Seneng karo Ndara Antarja iki diciprati kekuatane. Masa? Heeh. Contone? Wah. Bela celeng ki. Tar, truk. Asem iki. Munggah sik. Ngene iki. Dadi ana bejane dhewe-dhewe. Mangkane ra. Arep endi sae? Ndara, Ngopo? sakit manahku lho Ndara. Mergane. Petruk niku ngalem Ndara Antarja ingkang neraka. Heeh. Petruk niki diciprati kekuatane Ndara Antarja. Kekuatan apa? Isa ambles bumi. Ndara, kula nyuwun terbang Ndara. Ono nang omah telu. Ora terbang solawatan. Terbang munggah lho Ndara. Nyuwun Ndara. Yo, niat tenan. Niat Ora singunen. mboten. Merem. Ngampet ambegan. Sampun apa Ndara? Wis, Carane sikil digedruke lemah ping 3. Karo badine nyuwun mabur. modar kowe truk. Wah, gleleng aku. Ah, madake. Petruk kantong bolong. Petruk kantong bolong. Iki Nalindra Pringgondani, Raden Gatotkaca Petruk. Tekle aleman ora. Petruk kantong bolong. Truk ora kurang ajar, Truk. Truk ora kurang ajar. Aku ora cawetan, Truk ora. Kaya bel. Jijik reng ora. Aku iku iso jijik senengane. Kowe iso ambles bumi aku iso mabur kok. Ayo Bagong dimingi-mingi, Bagong dimimi. Yo. Gong, tak mencolot ya, Le? Mencolot to? Udus. Terus nek mati iki mbok pamit. Truk. Ngapa? Edane kowe entuk ilmu orang-orang sing ngendi? Ilmu orang-orang apa? Aku iso maslep. Iki lek aku nyuwun Ndara Antarja ya. Aku iki rak doni mumpung perang iki Ndara-ndara iki ngetokke aji-aji iki dadi suwuni ra apa-apa. Timblis amlek diadamu. Weh, do pamer ta iki critane. Oke. Diparingi sapa? Ndara Antarja. Gareng kok iso mabur. Ah kenae Ndara karo Kaca. Ya aku nek ora njaluk sik koclek kae. Bagong nek krungu wonge ra iso diantil. Celok, Ndara, Apa? niki do pamerane. Pameran apa?
Wis buka apa? Mungkin rasa ngelucu. Antara sampean lucu aku kalah pamor. Petro njaluk pucakane Ndara Antarja diparingi aji-aji iso ambles bumi, gareng iso mabur. Aku kaya apa iso apa? Kula kudu iso duwe sing luwih saka nika-nika. Lah aku kira aku ambles bumi ya iso, nek wis ana Petro. Aku mabur iki nek manteng ciptaku ya iso, nek wis ana gareng. Aku iso ning segara kaya ning daratan, tegese ning banyu ning ora kelelep. Ameng pamer kok dadak golek segara. Terus kula nek mamerke Petro ora gareng nggawe ember. Oh, telek. Iya iki. Lah isaku ngono kuwi kok. Wah, wis payah iki. Yen aku iso carane. Carane apa? Awakmu tak olesi banyu sungut kuwi, ora iso mati. Masa? Iya tenan. Diolesi napa? Banyu sungut. Wis terserah lah pokoke aku gleleng. Yo. Engko kowe iso pamer ning ngarepe gareng karo Petruk, nggawa keris, wetengmu tok suduk dhewe, kowe ora apa-apa. Siap. Debus. Heeh. Debus. Iya. Debus ki ngapusi. Ya iya. Wis awak. Kene rasa. Kene ki ting clekune. Dadak goleki nggon-nggonane. Ya sing penting rata, nek tok nggo pamer ndak ngalaku isin. Heeh. Wis rata kabeh. Kono nggo apa ta apa? Iki Kurawa ora sandagel. Rasa ndagel Kurawa. Paling ning citraksi wis ora lucu yen biyen metu terus. Tro? Wis ambles bumi. Iso. Digraji ndase wani ta? Hubungane apa? Aku takon kok. Wangsulana. Ya tak wangsuli. Ayo, kowe iso ambles bumi to? Iso Gleleng graji ndase wani ta? Atene sigar, berarti ro ngampuh. Gareng kon medhun. Reng. Oh ya keduren kok ya, Truk. Iki aku temangsang iki lho. Tak ajar ora. Reng, Apa? kowe iso mabur? Bisa. Graji ndase wani ta? Ayo ora wani kok. Oh, lihat kebunku penuh dengan bunga. Tonton iki, gong ora sembrono gong. Ikhlasno, Truk. Tonton, nyonya, ndak dikira aku apus-apus kowe. Aku ora tegel e. Gareng. Ngene, ngomong graji ndase Bagong kok ora tegel. Grajine dasare ora tau nyaur utang. Tagih ming semaya. Aku iki ora weling apa to? Aku sing ngutang ora kesusu kok. Kowe sing nagih bingungi. Mbok santai. Mentol e, Truk. Medak. Piye? Coba nyonyono wetenge Petruk. Weh. Ngawur ora. Nggo nyoba landhep apa ora kok. Golek bendho. Oke. Ya, nek nganti lecet aku isin. Iki entuk-entukane njagoi Ndara Antasena. Kurang seru, Reng. Piye, moncrat apa? Ora e. Aja bokon sikil. Engko gek sing ampuh mengendas tok. Ora meng nggon aku kuwi ampuh sak gagange ora mengendas tok. Edan ora apa-apa. Nang nggon nempuknya. Edan ora apa-apa. Piye? Saiki wis nek ngono wis sip kabeh.